Kiri kudu melok juga to. Anu bakir apa kiprah. Apa arep anu apa ngedadang gula apa piye? Iki mau wonten panyuwunan nggih ditelasne kanthi iso ditelas. Apa iki ditelak. Arep mure dientekke ditelaske. Dadi telas karo entek niku digathukne dadi telek. Mbak niku anu kasih gek sawetawis nggih Bu nggih. Pripun? Kasih gek sawetawis 15 menit. Napa lanjut, Bapak? Mboten setunggal panyuwun lali janjine. Lah nggih kalih garwane wong liya wae. Oh, niki sampun ditelasne. Anu nggih ditelasne lali janjine. Mboten disegak. Dalem? Mboten disegak. Nggih kasih gek. Oh, mboten ditelasne iki. Ditelasne maksude piye to, Bu? Piye to? Rong gendeng oleh. Oh, ngaten. Oke, siap. Lali janjine. Mantapipun garwane wong liya. Yo, Mas Ser. Sak laras niku. Asik. Mandape garwane wong liya. Yo. Hari